kan ra ono apa nek arani armoni cacat ngono piye apik to? Ora ono cacate ngono lho Mas. Oh iya. Dadi wis rupa ya entuk, swara ya entuk, kabeh entuk. Nggih. Dadi penak disawangno. Masa, Mbak? Ya aja disawang tok. Maksudnya arep piye nek ra disawang? Arep Rasane, Mas. arep dirasake suarane. Ya maksudnya suarane Ayo to. berita ki urung-urung wis besang-besang ngono kuwi mancing. Nyapa, Pak? Lah Aku kuwi neh. nggih. Oh iso dirasakne rumangsane. Lah maksudnya suarane lho, Pak. Lek suara ki ora dirasakne dirungokne ngono lho. Nek oh iya bener, nek dirasake iki berarti ibarat makanan ya, Pak ya. Iya. Dadi wis ana pilahe dhewe-dhewe yen apik kuwi basane sawangan, ya to. Sawangan. Yen enak kuwi panganan, ngono kuwi. Lek kepenak kuwi tumpakan. Lah ngono kuwi. Maksudnya tumpakane piye, Pak? Ya numpak apa kuwi Terios, numpak apa Innova, ngono kuwi penak. Penak, iya. Websa penak ya. Iya. Lho, penak lho. Lho, ora sobe kok ngomong penak. Alah. Aku ora ngerti iki. Hah? Aku ora ngerti. Ora ngerti ya Pakmu. Tak jelasne, Mbak. Apa? Mepsa itu tumpakane para yoga-yoga. Penak. Penak ya. Penak. Nek sinden-sinden tumpakane terios ngono, Mbak. Nek dalange, Dalange Zenik. dalange tetep ora gelem dadi siji. Aja nganti dadi siji, Lah, Mbak. apa? Mergo ana Mbak Tuti, engko gak iso sare, Pak. Ya wis. Lah aku melu nang kono sinden-sinden ra iso ngrasani aku. Lah, Aku wis sing bener kuwi jane tujuane. Jane dirasani ya ora apa-apa rasane apik kok ya. betul rasane apik. Dadi dalang kuwi dadi pengarep kuwi ya kudu siap menerima kritik dan saran dari anak Lah, buahnya. rungokno ngene, Pak. Ngono lho, Pak. Lah aku ki angger kok WA apa ae iki Pak ngene Pak. Oke, aku mesti ya siap ngono. Selalu kok tampung ngono kuwi. Oh ya yen pancen ya piye to Bir aku ya. Pun mumet nggih, Pak. Hah? Pun mumet. Apa? Lek ngrasake anak buah pun mumet. Aku ora tau ngrasakne wong urusane wong-wong kuwi. Kula iki kare busik bekes iki dimerdekake butuhmu mung mayang tok. Ya wis mung mayang. Celuk-beluk nggo tombok apa turah apa piye no belas mboten ngerti. Oh, mboten ngerti. Sindene iki sapa, engko seragame apa mboten ngerti kula niki. Sing penting jejak nggih. Penting jejak. Nek kene jejak keprak oleh ra beneran ning omah ya jejak bukesi barang kuwi. Oh, sia-sia. Alah dijak aku wis ora tau arang-arang ngono. Lah. Peruan. Arang-arang Oh, alah. nyoba keprak anyar. Ngono ya sama ngomong ning ngene to ya Allah. Oh, ngarang-arang kok dadi papat Pak ya. iki cah cilik cek tangi lho, Pak. Bu. Oh, Mbak Bergidah dijejak ora? Cok dijejak ora? Ora, Mbak. Aku Ora. jejak-jejak dhewe ya, Mbak. Alah sok suci kuwi berita. Ya ampun to, Pak. Sok suci. Aku gak sok suci. Yo ngaturake lelagon timik-timik coba kaya apa. Nggih. Mboten pamundutan apa mboten, Pak? Niki pun telas, aku tak kangen karo anu apa jenenge kuwi kelinci ucul. Aku kangen karo kelinci ucul ora nggih. Nek kudu dibawane iki mumpung pelok barang terus ya. Aduh klinciku. Wah ngono kuwi. Iki tesih kathah lho Pak Dalang sing sami lenggah lek-lekan. Nggih, alhamdulillah. Untuk YouTube mawon nggih tasih kuatah ya Mbak Tati. Oh nggih alhamdulillah nggih. Kathah sing remen kalian Madangkara. Nggih, kancane do remen kita-kita jenengan remen mboten kali Madangkara. Kula remen. Alhamdulillah. sakmene mbiyane sing sampean senengi sapa Mbak kira-kira? Maksudnya kok seneng persone to? Iya maksudnya ki sing apa ya? Oh ketoke ini orangnya itu ketoke menarik, ketoke wonge baik ngono lho, Mbak. Oh nek nggon kuwi ra ono kuwi. Duh, nek kene iki lho, ning Madangkara. Lah ya ora ono. Berarti gak ana sing Nek menarik. kabeh dadi siji aku seneng kabeh. Nek nggon mboko siji aku ora enak aku. Gak enak. Nek ijen-ijen ra gelem, lek dadi siji gelem. Filmnya bareng-bareng. Kok nek aku ndak marake engko iri dengki lho. Engko aku milih iki engko sing siji Mary. Betul, kuwi orang bijaksana kaya jenengan kuwi. Ya aku milih dalange wae. Dah. Rene njaluk dijejak apa piye? Aja jejak. Kuwi umurku karo aku jane waduh dhek iki. Ayo, sak anakku jane. Mosok Heeh. Sampeyan pira ta kelahiran pira ta? lahiran 8 Lah dalah. Lah, Pira?
86. Lah dalah 86 tenan. Ana. Lah kuwi sak adikku sing ragil. Jenengan pinten? Aku 73. Alah tenanan lho, Pak. Tenane. Wong kok seneng men saya opo iki lho. Oh. Ada ta Tin? Semono kok. Alah kacek sethithik karo aku. Nek sethithik kandhane kok. Ayo coba. Mbak Tatin sik, ayo Mbak. Aku sih. Nggih no. Sing men iki Mas Taslim iki njaluk tak kempit tenan aku iki. Kempiten Mbak, kempiten kuwi. Wis pas ya. Iki nek dicopot iki ne tak kempit ngono pas ya. Kerih lho. Kaget kabeh lho kok telu. Maka iya iya. Maksudnya Bawa ya maka. Bawa. Ning cucul maka. Sek. apa nih? Kok telu ki piye, Mbak? Lah, Brigita terus Mbak Tatin karo Mas Taslim telu. Oh, ngono. Kok sik duk nek kuwi. Lah kowe dhewe pikiramu sing ngono. Lah aku mending ngomong tak kempit. Kempit, Pak Taslim dikempit. Lho kok telu maksudnya? Lah iya. Gambare piye, Pak? Brigita kowe terus karo Mas Taslim tak Sing telu. tak kempit ki ming Mas Taslim tok iki Brigita ra melu. Oh, berarti loro berarti. Iya. Ya wis Mas berarti ya. Ayo. Aku dadi piye ah. Ayo. Mare ngeget-ngegeti Mas Taslim iki. Ayo. Biyen zaman sinden iki sik bareng karo bis itu masalah. Kaget tau lho Mbak Tutik ora nggae klaku Mbak udu ngene. Lah iya. Ya Mbak, iya. Jernih suarane. Iki lagi gerok ya. Loh, geroke kaya ngene apa nek pas utuh. Aku malah seneng lek rada gerok-gerok ngono kuwi. Lah wis serak-serak basah. Ketok lek laris ngono lho maksude iki. Ora mergo watok kok, ora mergo laris. Watuk iki gampang tambah-tambane lek watak ya angel ya. Watok napa tambane Pak Dalang? Ya obat. Obatnya napa? Ya. Jahe, kencur, jeruk. Oh, jahe kencur. Dikaji. Terus baru ditambahi karo kecap, dipreske jeruk, ngono. Bar kuwi cemplungne ning drum, ya ta. Karo minyak, Ada minyak, diobong. diobong. Sak drume. Terus aku narik dalangnya ya. Ayo kobong bareng. Heeh. Aku dadi anoman pas kuwi. Anoman obong. Anoman nak buntute nang mburi ya. Lah bener ta anoman yang buri. Lah iya, nek jenengan dadi anoman ra ndek buntut ta? Itu buntut ta? Apa? Kumpul. Ayo sama ayo. Ayo. Berarti cilik goren ya. Ayo nembangmu ndak kelangan ngeng kowe to ora. Lah iki Mbak Brigita apa aku meneh? Ya Mbak Brigita yo. Ngalor ngidul tepung kelang mongko celik. Yen cara Yogya kecelik ya Mbak. Lah napa? Nggih leres niku. Jane napa, Bu? Kecilik lek mriki. Oh, kecilik. Mboten napa-napa wong kabeh duwe aturan dhewe. Iya, kecelik. Nggih. Keculek beda ya. Ayo. Ya Bir. Saeba bunga rasaku Yen ing tawang. Nah, temen apa?
mumpung melek lho, iso meneng sik ora. Bagong hujan. Mumpung melek wae. Yen mulih bakal tak pandang. Matur sembah nuwun. Monggo buka celuk saking Mbak Tatin rumiyin. Monggo, Mbak.